Yu, kowe iki pikiranmu iclik renek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun rondo atau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apa wis kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Kitane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jim, tak golek ngamper ndas. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh, ya bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to. Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki nek tak walik, Diwalik piye? kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Masa sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tombol ben tomer rusae. Kak Sido kangen aku, wedi arep. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman sik urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam sik urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok le. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewareken mangan terus ngelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kena. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik. Tibake basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah ini. Mampu no. Telek pitik sing wis kena.
Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngilikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lak bedak iki mbok sing ilmiah. Kok bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero, Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung Mengandung mbokmu kuwi. Alah. sebab di situ ada molekul. Alah molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter Bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Kok mau iya. bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Koyo ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Kok demok masamu bojomu apa piye? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe Iki manut. kok lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jare si Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welas asih. Nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, Halo Mas Brondol, gede-gede sembuhan teng gak kar-karon. Lah dalah, iki mesti Suloyo nek iki. Aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Terus aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Terus langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya orang ngedabrus. Wes ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wes kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah we ngomong ngono iki gak gedabrus to. Nglabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Dan masih membuat aku ingin menikahimu masih. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA masih.
Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe duit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gasah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nanti ku semeripit lek dipuji-puji ngene iki. Jan. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu kalau podo penake ya. Makane kuwi Mas, apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kue Innova itu orang bakal udanan, tapi nek kue numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Lomoh, klucut, iso-iso. Gak suka lah aku yang ini. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to Mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kue tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to Mak, mosok ngasih uyak-uyak ngono ya konangan. Songpora. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul mitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek duit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki to, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes nek koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Kumangsane ngarani njok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kowe digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangkling ngono. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ini piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi. 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning arep ini. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yu? Aja DM. Lah napa ora oleh DM? Wingi ngongkon-ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Harus DM. Aku wis payu. Iya payu wah. Geger jane metak tawar kok, malah wis payu. Gitu. Pertanyaan gatel tenan iki.
Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono toh. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapa nih? Di rebonding apa di smoothing wae, api lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Nil, nek ono sing milih duit, kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo ana kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Des, jarene panduwe apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok iya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu garai wareg. Lha aku urung mangan apemmu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Heh? Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem ana sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabuk kok piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jongar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe ki ra ero kok, Bu. Hekap rambut gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, untuk birut. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa ya sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa ya sampean nih. Dik. Mbak aku sayangan tuh, Dik. Genit sampean nih. Lah Saidi lho, kita buat darah rendah. Saiki ya. Rambut iki bahasa Arab ya, Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya. Heeh. Pripat ainun. Ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Keke rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Ge?
perang. Ya ampun perang. Iya. Mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut tadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lip. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Kena-keneh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Karepmu ya apa sih? Kalau kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh taca. Kon niku ya apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero apa-apa ndok jero. Lho. Lah iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kowe nyengek-nyengekan. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Kondi ngono wi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nek tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lak teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangen lungsuh. Sore-sore Padang bulan. Ayo konco. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to kuwi rumah. Tapi kan tebu digiles dadi kula.
bojo ayu jare nyepaki tangga bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipateni wong iki lagu mbok liyane kuwi awakmu iso apa mek apa meneh lagu ya awake paling tidak saut-sautan oke G jajal G oke bisa dan kendal kaline ungu ayo nanti saut iya ta bojo aku ku enak lho. Eleh gedak brus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah ra tenan to. Aku wis tak gede. Eleh gak suka. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan yo kenek. Anja. Lanang-lanang. Nyapa? Modalmu apa pengen rabi aku? Lah gek sapa sing rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh to. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil, selera aku ya tuk kowe to yuyu. Anja. Ini parah ini. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis es kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ana kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duit apa ora?
Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek duwe arep mencintai. Ya penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek duwe ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae lah. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok ngguwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kosong marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke lek misalnya enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah JC tak gawa sama lek misalnya ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono. Bener. Nduk Lilis. Salam. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Oh, iya lek kok padha karo aku. Ya, krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha-huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk betul. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae maneh-man to manggonku. Engko dulu nutul ana rene kena flu. Akhire manuke gebres. Nek misalnya aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payus tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur Dadi yen kentang. sewaya-waya kathoke suwek kentangnya metu. Iki mandek sih kathoke suwek sih. Lagi kentangnya ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sak mulai apa mateng-matengnya lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng nih to, wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak sarangane mosok ra kuat.
Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Padmi. Padmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Karepmu yo apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Cak. Kon niku yo apa? Enak, Cak, mangan jero. Aduse ndok jero. Iya, ya. Ngopi ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh, bojoku, Cak. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Lawoe mek iki. Heh. Masa ya mek iki tok, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki rumasane kuwe dhek blonjo. Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes ngene koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Iya, goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani ndok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangklir ngono. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stolke ngaku. Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokno to. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kuwi apa jenenge murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takokno lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjay. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu.
Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjal-gonjal. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to Mas ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no Mak, pegawai BRI. Bagian apa Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Nah, apa uripmu pedhot to Mak kok dadak disambung ya. Piye cara ngono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Mangan ini ngombene wetan kae. Lintasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean roda. Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh ning ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawuran. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe tekan kene. Lah aku suka. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora re, Pak? Nah, senenge pakai bojo aku. Alah, beda terus tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya, Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok Abu. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblonjo lah, gak ulang tahun lah, ya gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, kok KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Jo, ayo. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu bersiji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wes gak apa-apa wes. Yo petengan. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Empek iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe ya Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manuan iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku jek mbok simpen. Yo isik. Sik, piye Mas? Piye apane?
Wis ganteng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye ya ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti panu sing ndek boyokmu ki ijik. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya iki. Bojomu mana? Bojoku masak ning tawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, padha reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku ini baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujukane. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Takon Bu E. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak to Bu. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Anak lo jenenge kadal, nek percaya takon wong tuwa-tuwa biyen. Lagi prai dadak begini kuburane. Mau dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe ya, percaya. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon nek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi nek kanggo wong. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to.
Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen kritik Diapakne? di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki, ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho, mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iku ben menak lewate. Ini parah. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Apa lapi? Piro milih? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Itu koni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Nolong, lempah. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Hawane pingin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Mak Nur, aku arep takone, tolong dijawab ya. Oke, siap, monggo. Kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik tenan. Iya, kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Urung sampe tak jawab, Bos. Ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wis dijawab bener kuwi kok dikontak kok maneh piye to? Takok urung ngasih dijawab wis bener kuwi. Ampane sing bener yo. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni yang guyu tok. Umumnya nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Wae ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lewekku coklat. Coklat tenan apa ora? Engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cutrup ngono. Anjay. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Lho pira manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sokne rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delo. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Sampeyan gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan iku awak wis tuwa, untu wis goyang.
Mangan sak ngombe kudu barang anget ngerti ya. Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, iya karwane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Loh, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lan kayak dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Apane? Tak kandhani. Apane? Ah, aku gelek moto gelek purik ngono kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngene glibet aku butuh. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya toh digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo. Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Mas yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apane? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makane ta yo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba jabu ya. Ya iya Nonde. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Dong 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 dong